Tresnaku, piye kabarmu? Aku ndonga awakmu apik-apik wae. Tresnaku. Apa awakmu ngerti aku tresno sliramu? Satemune aku ndonga marang Sang Maha Kuwasa. Aku pengen tresnaku dadi nyata. Jajal ngerti rasaku. Coba ngerti araku. Aku pengen duweni sliramu kanggo melengkapi critane uripku. Kaya gitar sing ora senar awakku tanpa sliramu. Aku pengen sliramu tetep ning kene kancane awakku iki. Masih ragumu adoh ning kono. Tresnaku tetep kanggo sliramu. Tresnaku tetep kuat. Gak kahapus karo waktu. Apa padha rasa semua rasakno tresnaku?